ingkang sangat kula hormati dalu niki sampun ing didhawancine medhar sabdo ing salajengipun kawula aturaken dumateng panjenenganipun Bapak Sukamto. Mbah Kamto. Nggih. Mbah Kamto niku, Mbah. Come here please. Ah. I don't know, Mbah. I don't know. Sing yes mau, Mbah. No, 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 no. Dalam, Gus. Dalam. Di astagfirullahaladzim, Gus kaya anak to ya Allah. Lah aku kok gak ngerti jane mlebune apa disirat ngono mripat kula jane masyaallah. Dalam. Dalam, Gus. Ah, la ya Allah. Iya tangge alon-alon hari tuntunan ya ya. Wes ora sah dicekeli sing arep piwa. Ojo ojo. Heeh, ya Allah, ya Allah. Lembe sunan. Calane sinten, Bang? Ya Allah. Kaya gak kabar-kabar nek sunat to, Mbah, wong jamaah e oke. Ya mbok menawa nek sing gawe amplop rong amplop. Lenggih matur suwun panjenengan sunat ora kabar-kabar. Mereka jamaah ini kisdoyo ulang besar ini kuis remuk tonjokan macam ya Allah pun bahkan pun apa tereng maksud gua pun maras pun betul gudang ini bang buatan guys remuk ini kita awan gih monggo yang bahkan tau gak betul sangat pun monggo wajah minggit tereng lah wis ndemik dhewe kok lali aku mikir mari disunat yo nggih ngono. Ben. Soalnya kula tukang ngubun-ngubun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah sami sehat sedayanipun nggih. Dereng ngantuk. Dereng. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Usikum wa nafsi bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Uzawijuka ala ma amarallahu bihi min imsakin bi ma'rufin aw tasrifin bi ihsan. Lah niki napa jek ngijabi niki? Ijabne, Mbah. Hadir ya. Nggih. Ben temu, Mbah. Ashhadu an la ilaha illallah. Syahadat sareng nggih. Ngantos syahadat 7 sampai 9 syahadat nggih. Monggo atinipun dipun tanemi kalimah syahadat. Syahadate raga, syahadate ati, syahadate nyawa, syahadate sukma, syahadat gaib, syahadat iman, syahadat barzah, syahadat urip, syahadate nyawa. Terus syahadat raga dipecah dadi pitu. Ngoten nggih. Niki monggo dipun tanemaken
wonten jasmani kita sedaya, ngasek ruhani, rohmani, nafsani, robani, idofi, kudus. Ngerti nggih? Ya. Sing dereng ngapal mungkin sareng-sareng ngerti man nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahalazim. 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 Ashhadu an la ilaha illallah. Wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu an la ma'buda illallah. Ashhadu an la mawjuda illallah. Ashhadu an la ya'rifa illallah. Ashhadu an la ya'rifa illallah. Ashhadu annahu haq. Ashhadu annahu ma'al iman. Ashhadu annal haqqal abdi ma'a sayyidi fi zamani wahid. Syahidallahu annahu la ilaha illa annahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Syahidna ala anfusana. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammad wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad wa sallim. Allahumma salli salatan kamilatan wa salim salaman tama. Ala sayyidina Muhammadin allazi tankhalu bihil uqadu wa tangfariju bihil kurabu wa tuqadu bihil khawaiju wa tunalu bihir raghaibu wa khusnul khawatimi wa yustasqal khamamu bi wajihil karim wa ala alihi wa sahbihi lamkhati wa nafasim bi adatin kulli ma'lumillah. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Niki ngajinipun para guru-guru sepuh. Dados guru-guru sepuh rumiyin niku lek ngajari nanem
ati ditanemi syahadat. Dadi sedaya diuripaken kali syahadat. Terus di nuraken kali sholawat. Sholawatipun ngantos sholawat punjer, sholawat nariyah, sholawat jibril, sholawat kamulyan. Jadi manusia niku diparingi kekuatan saking wiwitan. Wiwitan niku oyot. Mulane tiang nandur gabah niku terutama sing tukul oyot oyote. Nek oyote niku kuat kokoh dengan sholawat Allahumma sholli ala Muhammad wa sallim, akhire tukulane niku gamuk lemu gede tur hijau niku tandane urip. Terus diuripne kanthi sholawat nariyah. Sholawat nariyah niku sholawat kesempurnaan. Tukule hijau, batangnya gede, bahkan sampai buahnya gede. Niku sholawat nariyah. Terus sampai sholawat jibril, niku panene akhiripun barokah angsalika katah didamel sangune ngibadah. Ngase iso dadi turun pinurun ngantos pitung pinurun niku insyaallah barokah. Terus dimulyakake kali Gusti Allah kanthi sholawat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Terus akhirin binjing diseleh kali swarga, menungso dibalekne nang swarga Bahrul Lahud. Bahrul Lahud niku swarga langgeng tang kena ing pati. Niku menungso. Nggih. Lha terus enten menungso sing dimulyakake kalau Gusti Allah diunggahne ning swarga Bahrul A'lam. Niku wong kang den mulyakake. Wis langgeng tang kena ing pati dimulyakake ning Bahrul A'lam. Niku swarga kamulyan. Terus diunggahake malih ning gone swarga Bahrul Butun. Niku swarganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku swarga mutiara. Tembriku. Katon gileng-gileng gumi gumilang cahyane. Dadi jasmani niku ditembus kali cahyane swarga Bahrul Butun. Niku swarga Nur Muhammad. Dadi bersih banget. Manggene ing sari-sari rasane menungso. Mulane kita perlu sangat bersihake rasane dewi. Lah dibersihi nganggo apa? Dibersihi nganggo sholawat. Mulane wonten kitab Surya Ngalam niku wonten jopone adus bersihi jasmani ya ruhani. Niku aduse para wali. Dadi wali songo niku. Ternyata wali songo niku nek adus nggih gawe jopo. Nek kula jenengan damel napa? Damel sabun nggih. Terus niki misale jopone adus niku di paringaken dilampahi saran-saran kersa mboten? Soale kita wong Jawa. Ngilmune niku nggih Jawa. Ngaten nggih. Ngilmune nggih Jawa. Sakniki kula warahne teng jenengan nggih. Kula nggih belajar. Ngaten nggih. Niku hasil saking kitab Surya Ngalam.
Monggo sarang-sarang. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Nek enten HP direkam ben apal, nggih. Dadi kok nek lali gak golek Mbah Kamton nek, ngaten nggih. Niat ingsun. Niat ingsun. Adus banyu nurullah. Adus banyu nurullah. Waktune banyu. Waktune banyu. Saking qodratullah. Saking qodratullah. Araning banyu suci. Araning banyu suci. Bersihi badan sejati. Bersihi badan sejati. Gondowangi. Gondowangi. Cahya muruk. Cahya muruk. Peningal badan. Peningal badan. Hu Akbar. Hu Akbar. Hu Akbar. Hu Akbar. Hu Akbar. Hu Akbar. Niat ingsun. Niat ingsun. Adus. Adus. Banyu nurullah. Banyu nurullah. Waktune banyu. Waktune banyu. Saking qodratullah. Saking qodratullah. Araning banyu suci. Araning banyu suci. Ambersihi badan sejati. Ambersihi badan sejati. Gondowangi. Gondowangi. Cahya muruk. Cahya muruk. Peningal badan. Peningal badan. Hu Akbar. Hu Akbar. Hu Akbar. Hu Akbar. Hu Akbar. Hu Akbar. Pun niku nggih. Dadi niku aduse jeng Sunan Kalijaga niate niku. Niate mlebu ngedusi ati. Bersihi ati, bersihi nyawa, bersihi sukma, bersihi rasa. Banyune diciduk. Jebur niku maca Hu Akbar digebyorake. Hu Akbar, Hu Akbar, Hu Akbar. Hu niku urip, Akbar niku ge. Besok lamun ana tinggale nyawa kelawan raga. Raga niku ditembus kanthi kesuciane rasa. Nggih. Gedene urip, uripe gedhe. Niku wae. Niku rumiyin wonten Tawangrejo. Dusun Tawangrejo niku gurunipun Mbah Kiai Wali Mustaram namine Mbah Majais. Niku praktekipun setiap mandi damel jopo niku nalika tilar donya badane niku disuceni nganggo toya niku pun mencorong petak medal nuri. Lajeng dipun sarehaken wonten papar dusun Kebon Sari wingkinge masjid. Sakniki tasih saged dibuktekaken. Niku natos kekundung, kekeduk natos tiga kali niku utuh. Sak morine, sak jasad, jasape. Akhiripun ditanemi kambil gading. Tenginggilipun kersane mboten ketundung. Nggih, niku asli saking Tawangrejo. Ngaten nggih. Mulane terus niku dipun tularaken. Ngaten nggih, dipun tularaken. Niku bersihi pun aduse mawon banyu nur nurullah, nure Allah. Waktune banyu saking qodratullah. Wis kodrate Allah. Araning banyu banyu suci. Banyu suci niku banyu Perwitasari sing kanggonan uripe menungso. Dadi nembus raga niku plus padang gilang-gilang gumilang niku. Lan niku banyu suci bersihi badan sejati. Menungso sedaya niki duwe badan sejati. Endi sejatine manungso? Niki lak raga.
mulane ragane manusa niku sing raga wujud. Ning jerone manusa niki ene raga sejatine manusa. Rupane ora beda kaya rupane ragane dewi. Mulane kok iso metuki rupa kang sejati dipadhakake karo rupane dewi-dewi nikulah sucine Allah kang nguripi sekeng urip ya uripe manusa ya uripe khayawani ya uripe malaikat nurjali ya malaikat jin nur tajali ya gandarwa luhani ya uripe kayu kelawan watu kuwi ladani uripe hewan khayawani niku urip kang suci niku wau uripe Allah pelane kudu didusi nganggo banyu nurul Allah niku didamel nggih didamel boten usah samar saestu walaupun tetembungan Jawa kaya ngoten niku nek cara kula rumiyin padose ngamali kaya ngoten niku potatoane ketokan gulu nek guru sesepuh rumiyin saestu cara Mbah Nabi Ibrahim intuke ngelmu wali sampe Dewi Sudha Mbah Nabi Ismail dadina nabi niku totoane nyawa ning nyawane putrane Mbah Nabi Yuloh Ismail niku dadi niku ngelmu kepengiranan mulane Mbah Nabi Ibrahim yakin hakul yakin ainul yakin akmalul yakin niku tenggene Gusti Allah walaupun pun hasil nyupeno hasil mimpi ning wong mimpine para nabi niku nyoto diperintah kali Gusti Allah kon nyembelih putrane dadi diukur kali Gusti Allah Ibrahim abot endi yakin marang ingsun Allah lan seneng karo putrane kang lagi cemlewo Mbah Nabiullah Ismail mulane diperagat maksude Allah manusa kabeh kuwi kanggungan roh hayawani lah roh hayawani nipun para nabi niku kon nyembelih nek jamane Mbah Nabi Ibrahim akhiripun dinyatakne Mbah Nabiullah Ibrahim pun sampun yakin putrane pun dadi putra sing saleh taat Allah Subhanahu wa taala taat dumateng wong tuwa pun rama kula ikhlas monggo panjenengan pragat jenengan sembelih jaga kula niku perintahipun Allah mpun dipun kintunaken niku upami kula panjenengan sedaya niki nyumpenan ngoten niku dipundi hukum kalih pemerintah niku akhiripun digantos mendogi gibas digantos mendogi gibas niku sifat khayawanine Mbah Nabi Ismail mulane para nabi niku mboten dahar sampai selama hidupe niku mboten ajeng mati tetep urip mergo khayawanine pun disembelih ning nek umate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi riwayate namun ken angon mendone konger ngengon mergo sifat khayawani ojo sampai mangan tanduran kang den
uripake sing hasile baro barokah. Mulane terus umat Kanjeng Nabi niku ya kudu niru angon wedhus ning weduse dewi dewi. Dadi kula jenengan niku gadah wedhus. Nenek dilokne wedhus kok ngersu? Lah upama dilokne wedhus seneng, duwe wedhus seneng sampai didadekne weduse Mbah Nabi Ismail swarga napa neraka? Swarga. Sadarae mawon wulune munggah suwar. Adile dilokne wedhus kok dono. Ku nek gak wong Jawa nesu, nek wong Jawa ora, mergo wong Jawa kuwi ngerti. Lah nek Islam jik leren ngerteni. Ngerteni. Lho iki. Terus diarani manusa kok dikirik-kirik nih. Niku nggih nesu. Niku nggih kayawani. Nggih. Lah nek sampe duwe kirik sing kaya kiri Sohibul Kahfi. Kitmir namine. Niku nggih dijamin suwarga. Kok malah kirik dinajis. Niku lah yo kirik liar nggih. Kiri Mbah Bapak kiri Mbah. Lho ngaten nggih. Alhamdulillah malah Sohibul Kahfi nggih. Dadi kiri niku ngawula nyelametke Sohibul Kahfi niku dijamin swarga. Ngaten lho nggih. Nggih. Terus diarani neh kaya jaran. Manusa polane kaya jaran. Alhamdulillah mugi-mugi iso dadi kaya jarane Kanjeng Syekh Abdul Qadir Jilani. Niku nggih swarga. Mulane enek jenenge jaran nufus, jaran nafas, jaran anfas, jaran tanafas, jaran nufus. Niku metune saka zikir. La ilaha illallah. La ilaha illallah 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 Allah Allah Allahu Allahu hu Allah hu Allah hu iku dadi wali hu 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 kok enek wong gemplang wong dikir buh serandal buh watu buh brokalan niku diuneni mas iso dadi emas buh mas kamto nggih ta nggih dalam sing digemplangi pun mas niku nggih ta buh mas sadiro is ini tadi masa itu ya. Mulanya kados dikir-dikir niku perlu diobani ya. Niku kudu digowo hasil-hasil ngaji niki. Jadi pun sampai dirungok nih tok gitu ya. Dileboke hati. Oh yo Mbah Kamto marayaku syahadat. Ayo diamalke dige amalan syahadat niku. Nek ajeng sholatnya diwoco bayar kabeh pun namung siji syahadat tok, syahadat syariat. Kuwi lak yo mung syahadate ro rogo. Lah rukuk niku dereng disyahadati. Ngadeg niku rogo, rukuk niku tareka hati kudu disyahadati asyhadu alla ma'budu illallah. Sujud yo disyahadati niku hakikat asyhadu alla maujuda illallah. Lungguh yo disyahadat disadati niku makrifat asyhadu alla ya'rifa illallah. Lah Allah niku wujud ning ora padha ngerti karo wujute Allah. Kuwi disadati sadat gaib asyhadu annahu ma'al i ola kletu niku asyhadu annahu haq niku didamel kepercayaan iman niku supaya ora surut
iman ben tetep niku disadati sadat iman asyhadu annahu ma'al iman. Ini kiwau mulanya niki didamel ajengi sholat ngerti nggih estu niku nggih. Mugi-mugi sedaya kula mangke sareng-sareng dipun amala dipun amalaken. Misali kok enten sing dereng sakit nampi yes sing sakit ditampi niku diamala diamalaken keranten sedaya sesuai kali adae masing-masing. Nggih, ngoten mawon nggih. Dadi mboten perlu dipun dibataken keranten napa kula panjenengan nggih kagungan kekurangan nggih kagungan kelebihan ngoten nggih. Isine saling mengisi. Dadi kula nggih tasih seneng diisi kali Gus ngoten nggih. Kau kata Gus, sing disek niku tetep enten sing cocok, enten sing boten cocok. Mulane sing cocok go di damel sarang-sarang, sing boten cocok niku ditinggal man, diguang, boten kemerosak. Ngeten nggih? Akhire iso milih kiambak-kiambak ditanem di atine dhewe-dhewe iso dadi ati sing bersih, mlebu nang nyawa bersih, bersih nyawane mlebu nang sukma bersih, sukmane melu bersih mlebu nang rasa, rasane ya bersih sampai mlebu nang sucine Allah Subhanahu wa taala. Jadi pun niki keraton tasih kata ingkang badhe saling mengisi niki sekedhik ingkang saged kula aturaken mbok menawi wonten kirang langkungipun kula tetep nyuwun ngapunten dumateng panjenengan sedaya. Nggih monggo dadi jamaah dadi sing rukun sampai bahkan iso nyohabat kaya dene sahabate Kanjeng Nabi. Dalam arti sahabat niku iso nutupi kekurangane kok kanca. Ngoten lho nggih. Mboten arep maido eleke kanca, kekurangane kanca nikulah dadine sahabat insyaallah kanthi kerukunan kaya ngoten iki benjing nang swarga. Swargane Gusti Allah tetep urip. Enek ing swarga niku mati. Mboten urip. Kok piye to Mbah Kanto kok bingung nih to? Wong ning swarga kok mati. Guru kula ngeten dawuh. Wong ibadah aja golek swarga. Aja ngemoi neraka. Niku cobi sampean gali. Kok ngibadah kuwi golek swarga? Gusti Allah ngeten. Kuwi dhisik ibadahmu mung golek swarga. Tak seleh swarga terus tak tinggal. Dadi nek lidahe ben saged nunjuk. Nggih. Enek dedaharan mboten saged dahar. Terus enten malih sing enten. Wong ibadah kuwi mung ngenyangi perintahe Gusti Allah. Pun titik. Angger menungso di ngenyangi perintahe Gusti Allah. Segi apapun sing diperintahne mpun dinyangi alhamdulillah. Ya muga-muga dikek swarga sing urip gandeng kali Gusti Allah. Ning neraka niku nek gandeng kali Gusti Allah mboten panas. Nggih, sampeyan ndelok wayang niku lho. Bratasena niku mulai sampai Pandu Dewanata. Nggih, bapake Pandhawa dicemplungne kawah Candra di muka niku mboten panas kok. Mergo dalange mboten muni panas. Lah ngoten niku. Sampai Bratasena anak-anake cemplungne kawah Candra di muka, mboten usah kula cemplungaken. Jenengan cemplungaken, kula tak nyemplung ya. Ning dalange ya ora muni panas. Dadi wayange ya ayem ae. Sampai lahire Wisanggeni gitu, ceblok ke ning kawah Candra di muka
malah muda gede, muda roso. Neraka nggih kaya ngoten niku. Nggih cara wayang. Mulane kula panjenengan sing penting gandeng dadi siji kalih Gusti Allah. Pokok niku nggih. Pokok Gusti Allah mboten pisah kalih kula panjenengan. Calone ning neraka ya ora panas, ning swarga ya bisa nginum landa. Dah, itulah malah tambahan. Pun sekecam ngaten nggih, wonten kirang langkung ibun nyuwun pangapunten. Akhiru kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.